Nyoto, gawanen lah tiano nyopir neh, gendang pinter gue. Lah, apa iso lho Mas aku. Wong suwe ra latihan ora ya jadi ingat lupa-lupa. Lupa-lupa ingat lo to, ora ingat lupa-lupa. Lah ya kuwi lho Mas tak maksudke Mas. Aku gelem latihan apa ora jane ke Toto. Ya gelem to Mas. Wong latihan kok ndang ben iso kok. Ya wes iki tak inggirne kene ya. Ya enggak bisa no Mas. Iki sih banyak tikungan no dalan iki kok. Wis kono ae kok Mas. Ya wes engko tak ndekne kono to. Oh iya Mas. Nah, bar nikung iki to, kayak iki. Kayak tak ndekne gawanen. Oh iya, tak ndekne kene to gawanen. Oh iya Mas, tak gawane. Ya nyoto. Wis tak gawane Mas. Ya wes kendang kayak digawa to. Alon-alone. Oh iya Mas. Mlaku ya iki. Mlebu siji lho to, kuwi mlebu telu. Raya elok to Mas. Wong kudune siji iki tak kei 3. Ora malah roso nek 3. Berarti iki kurang Mas. Kok iso kurangi kurang kepiye? Ya malah kokean to Toto. Angkatan siji ae, alon-alon. Oh iya Mas. Kira gelem laku ya Mas. Iki Andri wis tak opas sih. Apa nih iki? Matane iki sing tok idake gas apa rem to, To? Oh iya Mas. Sebelumnya tak ida iki rem. Kudu gas. Lah nek rem abote ram layakno. Mlaku Mas bareng tidak gas Lah iya. Ah, ngalon-alon. Alon-alon ya Mas ya. Iya. Kita spione piye kae mburi. Aman Mas. Ya. Kanan kiri spione disawang sik to. Iya Mas aman iki. Rasa tegang. Ora Mas. Aku sing siji sik kelingan Mas. Sing welingmu Piye? mingkem. Ah, yo mingkem ora ngono, kan ketok bagus e. Oh, bathuke iso glowing ya lah. Limis wae. Aja diketokne untune, didelikne ngono kuwi. Tekan delik lali-lali lho. Iya, tambah gas kayak tambah telu. Telu. Nah, yo ngono. Yes. Jalane yo senengamu to. Nah, aku Mas iki lurus teko Slogoimo Mas. Heeh, yo wis digawa ngampek teko garasi kono to. Ya, iya Mas. Yo. Ah, rokok dalan roto kayak tambahi papat. Iya Mas. Papat to. Ya. Oh. Nah, iki ngarep iki kan wis meh teko ngomah to, teko omahmu lah. Sate durip dhisik to. Ah, Iya Mas. terus disoting mburi nek mobil ora. Iya nek Mas. Ah, pateni lampu bane sen kanan to, alon-alone to. Alon-alon, sik to, alon-alon. Nah. Oke, sik yo. Nyebrang yo. Ayo. Nah, parkir ke to, sing mending to. Iya Mas. Ayo. Ayo. Ah, wis teko ngomah tenan to, To. Alon-alon, Mas. Iya. Wah. Jos tenan pokoke. Nah. Wis, jos. Wis kene ya Mas ya. Iya. Sik Mas. Piye? Gandeng aku wis maraya aku, tak bonusi Mas. Atok bonus ya apa to, To, janjane iki? Tak kene kopi, senengamu. Oh iya wis, ndang gek gawekno aku. Enten ana kono Mas, tak kene kopi sik Iya, Mas. iya.